Alhamdulillahilladzi ja'ala da'wata ila al-huda wa dilalata 'ala al-khair wa nasihatan lil muslimin wa nasihatan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi mujahidin tahirin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Minal adam wa ilal maujud sumal adam ba'dal maujud amma ba'd. Wonten ngarsanipun para romo-romo kiai ingkang kita mulyakaken. Ugi dhateng para muazzin muazziat rahimakumullah, warga besar ashabul musibah, warga besar Mbak almarhum Mbak Saniyah. Sedaya ingkang kita mulyakaken, kita dongaaken mugi-mugi pun paringi hidayah, dipun paling kekuatan zahiran maupun batin. Amin Allahumma amin. Para rawuh muazzin muazziat rahimakumullah. Muji syukur dhateng Allah, selawat mugi tetep kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tiganipun majelis wonten ing sonten menika majelis dipun maksud majelis tasliyah. Yang kampung dipun wastani layat utawa takziah. Napa maknane takziah menika? Takziah menika bebungah. Setunggal bebungah dhateng tiyang ingkang nembe dipun tilar sedo. Jelas menika susah. Kita bebungah kanthi kerawan panjenengan. Mugia kerawan panjenengan dadosaken pengarem-arem dhateng tiyang ingkang nembe kesripahan. Rupinipun keluarga besar panjenengan Mbah almarhumah Mbah Saniyah. Ugi bebungah dhateng tiyang ingkang sampun sedo. Rupinipun almarhumah Mbah Saniyah. Teng alam kubur menika susah. Ana sing bungah. Mulane perlu dibebungah. Teng surah Yasin pun dawaken inna ja'alna fi a'naqihim awlanan fayya ilal al-quni farum muqmaku. Saat temennya nang juru kuburan ini ana wong sing dikalungi rantai. Rantai sing kedadian sangka geni neraka. Niku besok ana sebagian ngaten. Pramila tiang sedo niku perlu di saakeni, perlu didongakno, perlu ditulung. Oleh nulung pripun para rawuh. Afdalu yuhda ila mayit, utama-utamane hadiah ingkang pun aturaken dhateng mayit nomor setunggal sedekah. Nang sedekah aja dilangi. Wong Jawa biasane jenazah dipun angkataken Mbah Imam Mudin pun aturi rawuh langsung dalemipun malih kenindakan bedah bumi nyaur tanah karena tenan. Sorong iki nggih ngoten. Dene pekorong bedah bumi nyaur tanah kula mboten saged nerangake. Ingkang kula bahas menika sedekahipun. Menika saketan gedhe wonten sedekah. Iku perintah saking Rasulullah. Ngeten nggih. Afdhul yuda ila mayit sodako. Nomor kali wal istighfar. Wau sampun pun dongaaken kalih Imam Mudin menika omong billaha warhamha wa'afiyah wa'fu afwan. Wau. Sodako wal istighfar wal hajj au umrah. Dongaana lawan haji utawa umrah. Jadi haji amanat utawa umrah amanat. Kalau rawuh ingkang kita mulyakaken tum mukadimah kala wau sampun kula aturaken. Minal adam wa ilal maujud sumal adam ba'dal maujud. Menungso iku asale ora ana. Terus ana kados kene enten iki. Ketok ten alam dunya berarti ana. Sedelok meneh ora ana tegese teng alam kubur. Ngoten nggih. Jadi pramila sadèrèngipun kula panjenengan dipun cabut dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo estu-estu. Golek sangunipun kita sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala nalika benjing kula panjenengan kapundhut. Para rawuh ingkang kita mulyakaken. Tiang ingkang sedo perlu dipun isyhataken.
Kita sebagai golongan tiang yang berarifkan ahlu sunnah wal jamaah, kapan orang tiang sedo, saat teringi sedo, kok menangi diwacana Yasin. Nek sedo nek gampang cek gampang, nek waras cek waras. Ngeten tujuannya teng mriku. Diwaosaken Yasin sebab Yasin alfa sifain, Yasin alfa dawain, alfa barokatin, alfa rahmatin. Itu ini surah Yasin fadilah. Diwaosaken Yasin. Nek wis sedo ngaso le maca Yasin. Ngaso mandek riyen disuceni riyen. Nembe diwaca sak maneh. Ngaten nggih. Terus lho kena ora kok dosa nggih mboten ning kiran pas. Sebab maca Yasin teng mriku teng ajenge jenazah sing durung didusi sebab jenazah niku wong urip nalika sedo dados jenazah niku nalika dicabut dening Allah menika rekoso rekasane sampe ngeden. Ngeden niku mesti ngetono kotoran. Nah jenengan maca Quran nek ngarep kotoran kan kurang apik ngoten nggih. Kurang apik. Nek aku ora ngandani ora kena lho ya. Aja salah paham. Mboten dadi ngaji iki kadang-kadang dadi gendahno. Jadi mboten kok ora kena mboten tarik kirang pas didusi riyen dikhafani kena apa niku di suci anggen riyen diwasaken Yasin ngantos ngentosi ingkang takziah rawuh. Dan sampunipun sedo dipun dusi dipun khafani apa niku dipun mandikan dipun khafani terus dipun es hetaken kados ngeten iki niku penting. Ngeten dipun pamitaken. Niku Kanjeng Nabi ngoten anut dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipun esataken. Luwe-luwe ingkang berhubungan kalih eshat dhateng hubungan kalih hablum minannas. Mbok menawi panjenenganipun Mbah Mbah Saniyah nggih. Mbah Saniyah masyaallah yuswane 2 sanget oleh 90 koma ya, koma berapa mboten kurang luwih 95 nggih impor nggih 95 masyaallah nggih niku tentunipun gesang ingkang dhuwur sanget wong Nabi Muhammad mampun swidak kali setengah kilo setengah swidak iku niku lah umat kan dene rupanipun basane ya niki yuswanipun 95 taun mboten tau Yai Haji Purwomadoro kurang luwih semonten ya. Tentunipun umur ingkang semonten kadahipun berhubungan kali panjenengan tentunipun wonten salah pramila lantaran kawula kula nyuwunaken ngapunten. Mbok menawi Mbah Saniyah kagungan lepat ingkang dipun sengaja utawi mboten panjenengan kersa ngapunten Bapak Ibu nggih. Saestu kersa nggih. Dan takuan lepas datang dengan kami rawuh mangi kapan-kapan di jalur menyang puro potong-potonggol putu-putu ini putar ini pun yang kepanggil maten sing kering ngirem maten malih kali hubungan kali hablum minannas maneh mbok menawi kagungan selang utang niki malah berat maneh utang ini. Utang sing paling berat itu utang dateng menungso mboten utang dateng Allah. Sebab nek utang dateng Allah salah njaluk ngapura istighfar astaghfirullahaladzim diampuni oleh Allah. Sebab napa innallaha ghafurur rahim. Allah itu zat ingkang moho ampun zat ingkang moho ampun tur asih dateng umatipun nanti dateng makhlukipun. Ingkang kita bahas menika mbok menawi Mbah Saniyah menika kagungan utang dhateng panjenengan diparil menika berat utawa menapa abot diikhlasake kok kira-kira kurang pati kok ikhlas jenengan tulung mangke berhubungan kali ingkang tanggung jawab nggih menika putra putrinipun khususipun dhateng ingkang tanggung jawab sinten Ibu Suminah Sumijah nggih menika Ibu Suminah nggih tanggung jawab nggih untuk menombang itu kagungan selang utang. Nopo nanti Kanjeng Nabi niku ngeten iki badhe takziah, badhe nglayake jenazah. Kanjeng Nabi niku dikangge nyolati, Kanjeng Nabi mboten kersa.
aku mau ngelati jenazah ini. Dan apa kan Nabi, saya aku tak takut. Jenazah ini apa duwe utang? Gak ada kan Nabi, tunggal dirham. Aku mau ngelati, ngomong ke kan Nabi. Bukan kok Kanjeng Nabi sadis galak ini kemudian. Ini pun cek pedoman umat manusia. Seterusnya akhiripun wonten sahabat ingkang matur nggih Kanjeng Nabi kula ingkang nyauri utangipun si fulan kala wau. Lah bari pusana sing nanggung Kanjeng Nabi nembe kersa nolati. Niku saged damel pedoman para rawuh dan damel hukum damel tampih kepeling dhateng kula panjenengan. Utang urusan menungso ini ku amrat sangat. Kalau perlu diisyatakan mayat kalau macam ini macam. Dah utang ni ku buat entok dongkur duit buat wong pengkampung kadang ye. Kalau jenengnya lah wong desa ye. Kalau ni wong desa malah tambah belosok kalau ni. Wong teng pucuk gunung berita. Lah kadang-kadang niki uang urip tengalan dunia apa meneh kok sesrawengan kalih masyarakat sok kadang nyileh ondo rambali kene ya model nyileh ondo rambali nyileh pacul rambali nyileh gelei rambali nyileh ikrak rambali nyileh genter malah rambali lah ngono iku niku bahaya. Padahal nilai dom-dom-dom durung dibalik. No dom-dom-dom bakal ngelak nanti ilmu. Meneh kok nilai pacul urambai dati pacul. Nah, niku pramilo. Saestu jenengan ikhlas akan mbah ini mulai gak ada salah apa mawon. Kadang wong desa, kadang-kadang nyuwek godongi tanggane ibu-ibu. Nanti betul bu. Nyuwek godongi tanggane urat karen. Tahu. Bulat balik. Kadang-kadang malah nyuwek-nyuwek dhewe ni taren-taren dhewe dijawab-jawab dhewe kok. Kene ya ana model ngono. Wonge ya teko. Kadang-kadang yo njaluk godhong meh meh ngono. Ku dijawab-jawab dhewe kok ya. Lah niku nggih mboten angsal yo ya. Jaring-jaring ya kumpung durung sampean mati, gege-gege njaluk ngapura, mbok menawa godhonge tanggane sampean sampean suwek. Apa meneh malah dicukuk sak woy, ini semalah tambah memolong. Nah, ini pun jenengan ikhlas ake sing sepele-sepele ngeten niku. Jenengan ikhlas ake, mbah niki banu ya. Lho ini pun ada salah jenengan ngapunten. Nah, ini tentang hubungan hablum minannas. Ingkang nomor kali, terus wis mudah kesuwen ya. Ingkang berhubungan kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenai mbah niki kagungan lepas datang Allah itu sebagai umat manusia yang juga beralirkan ahlus sunnah wal jamaah percaya wasilah. Ingatkan, percaya wasilah. Adzabul qabri yarfa'ullahi bidu'a'il akhtiyah. Seksane wong sing nang jero kubur utawa wong sedo saged dijalukno ngapura karo golongane wong-wong sing isih urip. Nah, pamirsa estu mbok menawi mboten gadah ubur sarani panjenengan kersa mangke badhe marip ngentosi tong tangi kan sedo pun pitung dina mangke saged badhe nyekel nggih lan nggih. Estu sementara badhe marip ndongaaken dhateng simbah. Anggenipun wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir kanggo makido janjane wau Mbah Imam Udin sampun matur, mati niku wis cukup kanggo makido. Panci leres conto. Deklit iki sing masang iki putrane Mbah Saniyah tak tonggo. Sing bener tak tonggo, tonggo. Sing ngepekno banyu. Tonggo. Sing ngepekno kembang. Sing duduk no, engko sing mikul kira-kira, sing nyolati, aku tuh ini mulai dipentingkan kamu ya. Nah, niki mak itu secara langsung leres sekali mbah, mati mau bile mati sedo gue cukup kanggo mak itu lah. Ngeten niki wau sedoyo, mboten sing saged ngayahi, mboten saged niku keluarga nipun mboten saged ngayahi, sing ngayahi tonggo mulane mak itu secara langsung, ayo dhapek karo tonggo, aja do gegiran karo tonggo, sing rukun karo tonggo, aja do neng-nengan karo tonggo. Kene yen seneng-nengan.
Oke, kalau ya teko. Nah ini tinggal kira-kira umur banyak takjian yang terniki balik rukun tau lah. Bila kesian insya Allah kan. Bangun dia ngono lah kenapa insya Allah tu kita rukun ya kalau insya Allah. Bang aneh. Kamu nanya ibu orang ngaji ni model ini kena kanggur, kanggur cuma bukan nak. Tak terus lagi sekitar ya. Ini ku bau, ini ku main tu secara langsung. Sing juga akeh mangi gitu, tunggu gitu. Sing juga latih gitu, tunggu. Ayo dua pek karo toh, tunggu. Masya Allah sebab dae tunggu marah tunggu nomor siji nali ku tunggu ni loro di kongkong cilik. Naliko situ di kongkong takziah, naliko bangun ojo nganti ngalang-alangi dalan, ngeten dalane ana panggane kon kei dalan tulungan. Dalan tulungan yo kira-kira ambane yo sak mobil dam niku. Kok amban arek. Lho nggih, dalan tulungan kira-kira yo semono. Oh sak ora-orane kena kanggo liwat Gendusa. Semanten iki lho. Lah semene iki ditambah semene dak? Tambah semene dak meh sak mobil ya. Lah ngoten lho karepe iki cek iso liwat ngoten lho. Sebab jenengan itu diharap-harap niki, niki namanya apa ya? Kalau aku seneng, nek ana tiyang sedo ijin dipiko nganggo pring, aku lo seneng. Saat ini kan udah nganggo stainless, kira. Nah, itu dia male wong sing gawe. Sebab pringnya itu niki ketenendikan. Sendiri kitab namanya pun kitab namanya apa ini namanya ini. Nihaya, nihaya tu zen, niku wonten keterangan niku. Dawi pun ngeten. Ungdur ilaya bi aklik analmu anjalina klik anal sari rulmanaya kam saro misli bi mislik ngono. Pringer ku ngucap ngoten. Apa lho? Ya ngoten apa? Dereng ngerti miren. Ya tak jawabkan apa sing gampang. Iku nek dijawabkan ngeten. Nek dijawabkan nek diharapake nika ngoten. Ungdur ilaya bi aklik analmu anjalina klik anal sari rumanaya kam saro miseli bi miseli. Apa? Wah kok tangan. Terus dijawakno mawon nggih. Iku dijawakno ngeten. Marang tingkahku do angen-angenno panjen aku kan den sediakno jenengku cekakil kreto kencana. Wis piro wae tangkang tak brantakno ngono. Pring ku ngomong ngono. Percaya ya monggo ora ya sakar-kar mulah wong jaman iki kadang-kadang kan ya ana sing percaya ana sing ora nggih. Nah, dadi Gendusa niku ngucap ngoten saben dina. Ya, sira angen-angenno. Kapan sampean tak angkatno? Yang penting saya klinik ojo sih. Iku tambahan lebih dari saya lebih dari saya lebih. Yeah. Anje, saya tua saya dengan negara pun. Muka-muka yang panjang umur rapi, ya. Ini dipulut, ya husnul khotimah. Amin Allah. Amin kata sembahan rotin mau nanti kan mau. Anjing kuburan buka poina. Poina, temenah, mau mati kok. Waduh, bagaimana? Ini malah dijawabin mau. Ngerti dong, iya maksudnya iya. Kuburan ku kepoe na era umum. Membaca tak, kan? Nah, bener nih. Ngerti dong, Pak. Mbak Yai, Mbak Motin kan biasanya ini tahlil kan, ngerti. Ini saya bisa relax, mau ntar. Ngerti nih, Mbak Motin ini ku naik badai. Tahlil ini kok mugi-mugi. Mbah titik-titik, mbah si Aniki kuburannya dados raudhah min riyadil jinan. Iku karepe piye ora sangono nggih. Dadi pompong cek mudeng karepe. Muga-muga kuburannya dadi pertamanan swarga ngono lho nek dhewe iso Arab ngono. Iku nek dijawakno ngoten. Dadi kuburan kaya taman swarga. Ya kepenak ngono. Enak. Nggih, wong pertamanan swarga kok, gitu. Wah, itu dari Cemawis, hidangan do Cemawis. Ini ceritanya pun swarga ora kaya nang dunya kok. Ceritane lho aku durung tau. Ceritane kabeh ra cerita wong ora.
Lah, nek swarga iku kepoe lah. Iku mangko kaya pertamanan. Dadi teng swarga niku enake ora kaya nang donya. Nek donya kan nek mangan gedang sepisan dicopot kok enak. Oh kedua ora enak, enak tapi lumayan. Oh ketiga ora enak, keempat ora enak, ping lima ora enak. Nek swarga mboten critane niku. Gedang cocok winuk. Kedua winuk, keempat winuk, kelima winuk, tambah winuk, tambah winuk. Bujur ya ngono. Jadi malam pertama jawab enak, kedua enak, tambah winuk, tambah winuk, tambah winuk, winuk, winuk ngono. Anak enam ya winuk ngono. Bawes untungnya dontak, istuwi rambutnya putih, winuk. Itu beda nih. Mulakan hukum-hukum mbah ini, mbah siapa ngono? Caniya iki kuburane mangke dados raudhah min riyadil jinan. Ora dadi apa den? Kufratun min kufratin niran, ora kaya jurang neraka. Lah ngono lho maksude. Muga-muga kuburane mbah ora dadi jurang neraka. Lah sapa sing besok kuburane kaya jurang neraka? Siji wong sing ora rukun, nomor kali wong sing pipis ora cewa. Kulah kan dhewe ya. Biasane kan ngoten. Lah wong lanang nyun sewu nggih. Mulanya tentang takrib, ini orang lanang yang pipis di kongkong ngurut. Ini aku mau praktek. US itu nih, ya. Jadi baca pipis, mbah-mbah itu lalu-lalu simpul sepoh. Jadi orang ngurut di sepoh ini biasanya bengong, besar. Ya. Ini udah diurut. Sebab orang lanang ini pipis buat yang diurut. Biasanya baru awik, terus juga dikatok, cer. Metes, ya. Itu bahaya. Ini zaman kuno aku yang kalau ngaji, tenggini mbah itu. Anggir api sholat di kongkong nyopot dikatok. Atau itu cokotin, itu sebenarnya bono kentongan kan, kadang-kadang. Ini materno nek sana dalam kayaknya nggak ngaji. Hati-hati ya bang, akeh wong do sholat, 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 koja kaji, koja kaji, kaji, koja. Ini lebih utroko, sebab nopo, dewe ora iso ngerso uyo. Malah wong lanang biasanya nek pipis itu nganggu tangan tengen, kan wawi ya. Kalau ini kan mimpin jaruh, teman-teman. Jaruh gue ngaku, sabis itu akeh wong lanang. Ya pipis kan bareng-bareng, mau modelnya ini ya. Ini kok cuma sote lah, sama dia takut nori ini lah, malah ngini kok. Bapak-bapak ngingetan ya, ampun ya, mulai saat ini nek pipis, nek bawi, ampun yang nganggut tangan tengen ya. Jadi nganggut tangan kiwa ya, nah, nganggut tangan kiwa, ampun ngantos tangan tengen. Nah. Mulai sang lirik tabu, jadi ngantos tangan. Niku mawon ingkang saged kula aturaken kapan-kapan disembung neh ning iso ya aja wayah ngene iki lah ya. Ngantenan ta apa ngono lah sing ketok seru ya. Wong ngaten para rawuh monggo sareng-sareng donga nggih kang mbah. Sing terakhir mbah tak ajatake aja muni elek ngono aja ya. Aku kok muni ngene. Mbah ki apik ta elek sampean muni apik ngono ya. Lho kadang-kadang dibantah kok Gus Agus. Wong aku salat ora tau kok. Ngamal ora tau kok marani apik kok pitan Roman waktu di ngono ngono. Lho, iki kan ana dai kan dinapi ngene Gus, ana Gus Mati. Uti guru makasih nu mau takung wa kufu an masih masawihin. Elingu api e mayit aja do ngeling-eling eleke mayit ngono ya. Dadi sak elek-elek wong ra ketan sithik ya nabi, sak api-api wong ku ya ora ketan sithik ya eleke. Dari padha-padha ngomong kuwi nak apik daripada ngono ya. Mbah Sania. Niki saya nama saya. Saya nama saya. Saya nama saya. Wes tugas tu selesai. Maka terus mungkin saya menghibur Allah, lan saya menghibur manusia. Amin. Allahumma. Astagfirullahaladzim liwalaha min kulit dan bin hati malu. Astagfirullahaladzim liwalaha min kulit dan bin hati. Astagfirullahaladzim liwalaha min kulit dan bin hati. Maka terus. Bukan nambah wong pengen perlu kok badan-badan. Makanya nak di angkat kaki biasanya di susah susu ni deh. Perasa ya dia. Ojo ke? Rumen kan di susah susu ni macam dasar kini iso ojo temenan ojo ke? Nanti kalau tidak takjil bahaya ini kan di susah susu ni malah sing sok kau tipu. Dasar gua kau nak kelima nopo sing tipu main teh kembung dong. Maksudnya kon merah ni tu kon kon moto istighfar ni kau dulu. Dia tu salah paham ke? Nah, terus nak takjil mana tengah tu dua nopongnya ya? Ojo nanti ngarep orang nopongnya. Takjian itu tentang takrib itu tentang kifayatul akhyar itu keterangan nek ngiring jenazah sing ngarep ana sing takjiah
sing mburi nggih ana takziah. Mayite posisi nang tengah utawa ngarep udana wong ra ketang kok ketang baris. Nang jaman kuno ngarep do nggowo bandul do pacak iki kan ta. Jadi bebet dalen, dalen ini di aspal. Mata mawon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha.